Nek sore? Nek sore? Nek sore apa? Nek meres ki esuk. Lah mongko nek esuk ki jenengan ra isih ngantuk. Bar wayangan umpamane. Lah nggih mesti ngantuk. Oh, ngono ku ya tegel arep anu kaya jenengan ki ora kleru apa ya ora. Nggih tegel. Nek yo nek ngantuk yo sak kleru. Loh, sak piye iki kleru piye? Kleru piye? Sak kleru sapi. Kleru sapi piye sing? Nah kudune rak yo nek digores rak susu sapi wedok. Ah, sing duwe susu ki wedok. Lah kuwi sing sak persi malah sapi lanang. Kok sian? Apa? Karep apa? Umpama aku iso malih werna aku pengen dadi sapine Bang Oris. Kok sepi. Kaya ngono kuwi ya arep jadi full ngebadah. Nek nanti aku reti kuwi salah terus tak sentek, kok delem tak sentek. Ayo Dik, ayo presiden lapo. Ayo. Wis kasar. Mulane sapi iki anteng bae ya, Mbak. Anteng. Oh, ayo. Iya kan yo wong ngantuk iki ora disalahke iki, Mak. Nggih, lah koyone ya wis bener pul yo. Salah lah men padha. Salah. Kalau sesuk menaki nek kira-kira ngantuk iki sare sike. Nggih. Bubuk riyen. Bubuk karo papa. Papa Freddy. Ah, matur nuwun nggih Mbak Orisas. Terus apa suwune ulung. Yo. Ayo piye mak awake dhewe amor karo Mbak Orisas. Suwe sampe ndak nyamor. Nah iya kaya karo wong liya ae karo kanca-kanca iki wis kaya keluarga dhewe. Nah, pungkasaning sinden, mantasaning sinden. Sugeng dalu. Adik, sugeng dalu. Sugeng dalu nak Mas Dalang. Wah, sian. Nggih, sugeng dalu. Menika menawi boten kleru menika Kula busurip tekek. lho. Terangane ganti dalang ki ganti jeneng makane. Ah, menika Bu Pras Tinggal. Pras. Nah, Pras matur. Menawi ngersake prawan kula malah prawan iki Mas. Apa kula Iki repote. mendem rapor. Yo, Cok. Bu Prastri malah ngendika mendem sik ra apa-apa. Wah, Kemake aku nak kaya Mbak Agnes. Mergo alkohol. pokoke ngono kuwi dienggo umum. Bu Prastri menika ya umum. Nggih, bener. Umum pancen. Kok Bu Prastri menika ki nek digodho cah cilik-cilik malah seneng kok. Wah, malah Malah digo jamu ya Budi ya. dolanan itu malah dolanan saksi. Dolanan malah seneng. Nggih, menika Bu Prastiwi menika mbok-mbokanipun sinden. Loro kula memang Nggih. Matur nuwun nggih, Budi. Budi sayang matur nuwun nggih. nggih sami-sami. Wah, jan-jane aku ora tega mau di WA karo Mbak Orisan. Dhewe ora swara lho. Wah, jian. Wah, jan ora bisa. Ngerti apa ora yo pamit ora Asal lho Mas aku jalan pamit mungkin. Apun kok tenan yo pripun. Menges nek kene iki mengesto karo anak ya anak. Nggih. Ayo yang sepuh kados sampeyan kowe dijaluki sawape. Aku bulan lembur, Pak. Ora nggih. Matur nuwun, Mas. Nggih. Kita sinden wis ditekoke kabeh. Yoga menika sebagian menika nggih personil lagu laras. Ingkang ngempul, ingkang ngenong, ingkang gembung ngajeng menika, ingkang nyaron menika nggih personil lagu laras. Ingkang nyelentem, ingkang ngendang, ingkang nyaron siji-siji ingkang nggih.
ingkang gambang niku nggih. Oh nggih. Nggih menepati janji, Pak. Lah iya wis bacot sago ki nok. Hah? Wis matur nuwun pokoke muga-muga lancar engko. Hah? Dibuka rasane nok, dibuka rasane. Buka rasane kang goblok. Yo, payahe seneng-seneng nembang tiket. Pokoke nang kene iki diseneng-senengke. Ayo. Dibuka rasane nganggo caping gulung ya nok. Yo, kawiwitan saka Mbak Agnes iki digawani Mbak Agnes. Dicintengke Mas Ipan. Boten nuwun lenggahin mawon. Yo. Yo. Napa bengi? Ayo, sing pede wae, Pak. Tarik nafas ya, Mas. Yo, tarik napas. Deg-degan iki kula. Lah deg-degan niku napa? Soalnya di tempat baru. Lho, lah jenengan yo. Wencang baru. Jenengan ora pun kulino to nyidatan Yojo niku. Nggih dikumpul Terus napa? 2 tahun yang lalu. Ya ora apa-apa, ijek-ijek golek serawung nang Yojo, Mbak. Kok menawa iso terus laris nang Yojo rak ya alhamdulillah. Ya, panes. Saben bengi nyawa Yuk. Ya, terus. Apa-apa. Apa-apa. Pede wae, los wae. Sandinge. Yo, Mbak. Sini. Aja sero-sero Mas. Waduh. Mau nek kali tak seru rasa tiga apa sing mesti wae. Nggih. Yuk. Terus yuk. Mbak Saraswati, monggo. Sesuk nek larasane wah dilarasi meneh. Selama isih ana masipon santai wae. Karena laras. Oleh sing seru. Sing mantep wae ora apa-apa. Yuk. Isih Mbak Saras jajal. Iki mau urung mat iki isih Mbak Saras. Thank you.
Yuk, sebelah Mbak Polrisa. Yuk, parian kanggo warga masyarakat Gunturan. Ini, ayo. Sinten? Diwiwiti saka ayo saka ayo. Diwiwiti saka Mbak Agnes yo. Ayo parian kanggo warga masyarakat Gunturan. Ini, ayo. Nanon lho. Ning Solo 3. Nang Salatiga. Apa? Duduk sumur. Lho, aku ayo nang Salatiga. Gunturan. Warga Gunturan subur makmur. Piye warga Gunturan kok subur makmur iki piye? Piye jasa iki? Ayo. Ya kan mugi-mugi kan Apa? subur makmur ngoten sedayanipun. Oh, Nggih. Allahumma. Jadi sebenarnya kita lakukan lagi orang sembrono. Yang orang nanti jepret kamu nak punya. Serbu mono, serbu mono. Sing tak tiru ki dalang solikin. Agar orang cek. Tak tiru. Tuh. Bacot ki, Mbak. Sini. Yuk. Mimi wedang jahe Ini pita jahe. Yuk. karo sik nanam. Kalau sing nonton. Oh. Salah. Kok masalah? Genah, gelut karo butuh. Ya. Mugi sedaya wargane kan sayang tentram. Allahumma nandi. Ayo dikurke yuk. Lu, yuk. Ayo. Ayo. Mono. Aku mono. Wah, sadike. Saraswati. Mangan uban. Mangan apa? Uban. Uban. Kuban. Uban iki apa? Kuban iki kayak sawi kayak kuban. Oh. Uban kok sawi. Kuban. Guys, terus ke. Terus apa? Kuban. Heeh. Sambung leprasi. Mangan uban, terus Mugi warga Gunturan lancar rezeki. Allahumma. Yuk, sandinge. Lagi kelikaran. Ini sing repoti petugas iki iki. Kelikaran apa ora oleh? Yo, leh. Sing aja ning panggung. Tarian Mas, tarian. Yuk, Lagi kelikaran. karo Mas Prek. Heeh. Karo anakku. Oh, karo terus Mugi warga Gunturan tentrem rahayu. amin. Allahumma. Sek gunange lho. Allahumma mbok tak anu raben gawe kelo ayo pi. Fales ya, aku fales. Allahumma amin. Cek. Aku mati aku ora. Berarti
mic. Oh, cimoknya DP kok. Saklar. Selanjutnya Ibu. Mati. Selanjutnya Ibu monggo Ibu. Ganti mic. Upras monggo Ibu. Suaranya kok bagus sih langsung sampai dalamnya suaranya. Kamu baik banget. Oh. Ning pasar Giwangan. Tuku sempak. Sempak kok ngusir sempak. Kabeh kiai kampung ngagem. Ora nganggo to, Sol. Ya Sol iki ora nganggo. Kenapa aku mau nguruk? Iya, Loh. Dan jenengan mau weruh le Mas Olikin ngopo? ya aku ning kamar mandi kok. Oh. Wah, iki rasane patah. Siap. Gerangan rata tangan. Tak bolot gerangan, Bu. Oh, hati-hati lho, Pak. Iki son diloro kedun. Nah. Kudu. Kagak bulan. Mugi warga ngunturan semakin solid dan kompak. Ayo, Pak. Gini ya arep lagi mau sempake metu gini yo terus apik. Ya, yo dilajengke. Enggak kepras, ampun ketanggungan. Panas udan panas aleng capek luno ayo Ayo. Ganteng ya mengaku ya. Iso wae ora gelem ya. Tak terima-ke ra apa-apa. Ya. Yo Bupras dilajengke. Bupras kalian ngomong sebut-sebut nek gila gawe Bupras. Thank you.
Nah, wis urip mah. Ayo, capek gunung. Wis kaleksanan capek gunung. Ayo. Iki nganu enak apa? Ana nawala utawa ana request pirang-pirang. Request pirang-pirang. Request pirang-pirang ana layang. Ora iki request-e lumantar gua. Lumantar gua. Lumantar WA. Iki ana oh, Pak Panitia, Panitia siapa? Lehani WA aku. Apa? Request kembang rawe, oke siap. Kembang rawe di sana nih Mak Layo. Nggak selak kewengen. Wis oke. Yuk, ngeduke sinden siap sepote kanca-kanca. Ayo Mbak, sapa ayo Mbak sini ayo. Sini medun turun panggung jumeneng. Monggo sepote kanca-kanca yuk.
Nggih, pripun? Mereka wonten request kembang rawe Mbak Siti. Nggih. Dipun pinangkani. Niki jenengan ngomong tamati mbok ganti riyen anggap mie kula napa pripun? Niki sampun dipun ganti kabeh. Oh, Nggih, nek mie apa nek mie? tenang. Iya. Kok mirak-mirik pisan dhuwur makane. Boten nano. Matane sapa? Matamu. Ya ora lah, aku tuh jeneng iki. Aku nggak bisa bahasa krama. Sabar. Untung aku iki wong sabar. Nek nang isor ora apa-apa tok, Gua. Lagu nang isor ben di mata-matake gua. Lah aku tuh nggak bisa bahasa Jawa krama. Makanya diajari toh. Ora. Sesuk bulan ning Keongan. Apa? Tak ajari aksara Jawa. Ayo. Nganggo nuker barang. Anu ya sing dipangku-pangku ngono ya. Sing dipangku barang, kalih tarung. Kok Taruh kok ge. sik mangku aku pun ngajari sik mateni ya. Ya. Ya, dipangku terus pateni. Wah, baru gua sedang Kenapa kok? nekat. Apa ya Sylvia? Sini wonten request nika kembang rawe. Niki piyambak kula. Iya, Mbak mawon caket tele. Dipun bawani Mbak Siti. Kok lajeng mawon. Apa? Ditawani. Aku nggak bisa. Bisa. Orang sing Rekod Mbak Orisa. Mbak Orisa. Karo sudah senior. Ayo, ketemu ayo ngomong puisi. Nggak ada yang tahu. Kamu tahu kok? Apa nih? Kalau hal wano. Galau-galau wae kok makus. Galau-galau gamelan. Yo wes. Yo, langsung wae Mbak Siti apa-apa. Yuk.
Mboten, lenggah mboten. Nggih no lenggah no. Entuk nang kono ya ora apa-apa, tak izin. Matur nuwun nggih Mbak Siti nggih. Nggih. Nah, wis nak. Iki oke request. Oh, apa Mak? Ning lumantar, Mbak. Lumantar WA. Diwacake. Sugeng dalu Mas Dalang niki mobar ten Sendang nuwun lampun lali janjine. Moga sukses laris manis Mas Sobir Gotrek Pak Diko dan lain-lain. Oh. Ya, penonton saking Blingo Bantul. Nggih, mengke dipun pinangkani tunggal bapak tunggal. Ana meneh. Sugeng dalu Mas Dalang kula badhe nyuwun lagu ninggal katresnan. Dipinangkani nggih saking kula Yanto Supra Mangunan, Mangunan. Ingkang nyekar Oriza, Mbak Oriza. Laris manis Mbak Oriza. Oh, iki Mas. Derek nyimak saking sedayu Pak Dalang nggih, Mas Delika. Nah. Yo. Terus ki, seneng-seneng nak. Obat iki terus gedhubiangan. Lek lakone ya gedhubian kan iso. Ayo. Tetepi sapa? Yo, jajal saiki Mbak Agnes Pramodya bidadari ya mau. Kanca-kanca seperti sampun disiapke derek. Yuk. Seperti kanca-kanca. Yuk. Meneng nggih. Mbak Agnes saking Kabupaten Semarang. Tak oleh kaya ngono. Kaya ngoten pripun? Mungkin nek nyawang terus piye ngono ya. Piye le pripun? Ya terus piye deg-degan piye. Kula nggih deg-degan. Lah apa? Lah wedi. Wedi apa? Nggih wedi mawon. Ora apa-apa, ku nek sing ngladaki ana sing WA kok matur karo Mas. Napa nggih kedah ngomong? Lah. Matur karo Mas. Tak bantinge. Wong sing WA Pak Ibu kok ya tok banting. Ayo ora kuwah. Mbak Agnes. Nggih, Mas. Mbak Agnes badhe cekar menapa mriko? Mriko request-e kanpun tinggal katresnan kali apa jenenge mau? Trauma. Lali janjine mengke mawon. Iki bebas niki dereng wonten nawala. Langgan, Mas. Dalem? Langgan. Langgam biasa, mungkin dibukit tipis-tipis. Nggih. Ngimpi nggih, Mas. Ngimpi. Nggih. Ngimpi. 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 Nggih ngimpi. Ya, apa-apa. Semuanya sebatas mimpi. Oh, enggak apa iki. Ya nomor apa iki. Masih satu. Jangan-jangan kowe nang kene kowe sama sing di aku selama kowe nunggu nang kene iki. Wah, nggih jelas. Nek oleh kita ora mungkin tak oleh. Kira-kira siapa? Sing nyaron telu sing banyak sing nyaron telu. Pundi sing ngaron kidul sing pundi, Mas? Ora neh. Anake wis telu ya ora rumangsani sapa-sapa WA sapa-sapa. Oh. Bakas dibawani nggih, Bakas. Nggih. Mimpi. Ngampun ya apa-apa. Kok. Yang gone ini tuh lucu loh, Mas. Ulang gampang. Ini lagi diagani. Kone dalane wah lucu. Ya toh. Yo, Mbak.
ngamberoing kawan Ayo, masih pakai orang begini. Ngawangun, yuk. Siap, au, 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 au. Bebasan dan Mantep ya, Pak. Yuk. ngitari peri jagat bulan doro ngambarahu raini Yuk, kalian nih. Yuk. Berapa? Yuk, lanjut ke damai. Oh
Nah, sing ngrebab jian yang direbabe. Ah, jayane ana sinden anyar iki terus caper ngono kuwi ya. Ya karang ya susila. Eling sus eling. Eling goyok. Sehatane eling. Matur nuwun Mbak Anes. Mak, piye? Kowe ditunggu di sedulur dalang. Sedulur dalang sapa? Iki Jupono ning sanding panggung. Makae. Matur nuwun nika si Om. Jupono matur nuwun wong ado-ado to kalasan kono. Delok ponakane le Babar Wirang. Sesuk sore yo ngasto. Apa? Ngasto bendo. Yo dilanjut le seneng-seneng. Sing burung Mbak Saraswati didunke no. Ayo Mbak Saraswati kapureh jumeneng Mbak Saras monggo nggih. Kanca-kanca monggo sepote disepoti Mbak Saraswati. Badhe nyekar menapa badhe minangkani pamunggutan menika wonten pamunggutan ninggal katresnan kalih napa niku ninggal katresnan kaya lakon lali janjine. Wah Mbak Sarah napa badhe langgam-langgam kersane dengan apa dangdut monggo ayo. Sing semangat lho, rasane ditunggoni bapakmu nang dhuwur panggung ning dhuwur panggung. Ditunggoni bapakmu ning mburi kelir lho iki. Di supporteri ayahmu. Nang ndi Pak? Oh, kuwi nek kono kuwi mawon nyemel. Yo. Pengen jajal Mas Kumambang. Kok terus tibane apa? Luntur. Ambok ditaresne. Ya sesuk. Luntur kok digunakake kok dinaptolke. Ya ora apa-apa, ora nester. Ya oleh. Luntur iki kaya ngono ya. Oh, apa? Yo, Mbak Saras yo. Bawani. Oi.
Ya terus wae ra apa-apa. Ra apa-apa, matur nuwun Mbak Saras, matur nuwun. Hah? Kan jajo. Kadar ki sok bleng sok anu ya ra apa-apa. Iki Mbak Orisa. Mbak Orisa. Halo. Menika wonten request jenengan sing kedah minangkani. Kenapa? Menika wau wonten request. Requestnya kenapa? Ninggal katresnan karen lali janjine. Wah, dipinangkani nika nyimak saking streaming, saking mangunan kalian sing blingo. Yo. Niku ngaten to. Nggih no. Lah, kanca-kanca disepati kanca-kanca yuk. Apa-apa aja ya. Ya pas latihan arang udah mangkat to. Soalnya beda karep Mas, beda karep aneh sing pengen ping pisan, aneh pengen pindho. Sing kuat pindho ya pindho. Kula nek pas latihan ki mangkat.
mantap Mas. Latihan rutin dan malam Selasa. Selasa Kliwon. Oh. Tak harus kita request. Wonten request. Nggih. Jenengan seminan kali sing ninggal katresnan apa? Derek mawon. Bilih ninggal katresnan apa? Kali janjine, Pak. Kali janjine, Nggih. Lali janjine. Dhewe sawantrene wis bola-bali ya, Mas. Suwak kok bola bali nggih. Bola-bali. Bola bali. Wis tinggal janjiran ning kene. Sing kok janjiri sapa ning kene ayo? Ya ana. Sapa? Saya tak janjine ya warga Gunturan. Bali meneh tahun iki, tahun wingi ya rene, tahun iki ya rene. Ayo. Mugi-mugi ya sesuk lanjut toh, Mas. Amin ya Allah. Nggih. Mugi-mugi wonten renane penggalih warga masyarakat. Nggih, mugi-mugi sehat-sehat nggih, Pak. Bu, saged ningali wayangan malih. Mas Bimo. Amin ya Allah. Amin. Mbak Orisa njaluk kanca ora? Mbak Orisa njaluk kanca ora? Dhewe mani kancane ya luwih seneng. Jajal. Jajal saiki berdua, oke? Karo sapa? Ayo Mbak Agnes iki nah, ayo. Oh iya. Lah iki. Aku iki kok. Ayo wajah baru ayo wajah baru. Ayo wajah Mbak baru. Agnes. Ayo. Apa to, Mbak? Apa sih kan apa? Apa? Karo garek. Tapi jadi kok Enggak kene kene. Jadi alon-alon. Ya. Alon-alon. Ya iki buat-buat dari sini. Aku tuh pengen dijeti ya kali itu. Rono apa itu kan Mas? Yo bang. Kok tenang mlebu koran aku lah. Ya. Kok tak wis nang omah Mas? Di rencana tak gini Mas. Ah. Yo, abi kan motor yang nasi enak bang. buke lah, enak buke. Bayaran pi nek kowe buat gawe. Paham ada medeni. Aku sakjane ra percaya karo simu. Loh, Ya gua jadi boten kami. ayo Bu, lha pun wah. Mosok aku iki tampilku saiki kaya ngene lho, Nek. Aku saiki soleh. Ngomong gitu. Bu, ora percaya. Mosok yo ora percaya. Ojo mang karo kuwi lha kuwi. Terus saya mencurigakan. Boten ya aku. Imanmu kuat, kowe iki saleh. Ning ibumu sing gak kuat. Sing angel iki piye? Sing sak ra iso dikontrol iku. Kontrol. Ayo apa kowe? Artikulasinya gitu loh Mas. Kontrol. Astagfirullah. Waduh. Sijen kok doang apa ya begini. Sesuk bubuk nang kamare Mas. Aduh. Wah, ibu Pak. Ayo karo mbokku ning kamarku. Jenengan ring Jawi. Aku ning teras karo nggul dari bantu wae. Kancing yang enggak ya. Siap Mas. Nek didodok untuk mbok tekoni lanang kok wedok. Nek wedok ya Aku mbok terus jawab, "Wedok." Sadar aja kuwi. Masak iki saiki sudah ora ono sing percaya ora aku. Aku wis masak soleh yo ora sing percaya. Nah, di mau aku wis petisan lho. Mas, kalau sanjangnya Mbak Orizani kok angon sapi ngoten nggih. Sama. Kula nggih angon lho, Mbak. Kon sapi. Kula nggih angon. Iki Kula nang niku omah nek lho. rai nyindet kerumput. Rumput to. Rumput ki apa ngarit? Ngarit. Oh, ngarit. Gembala sapi yo, sing gembala sapi. Tapi ora kleru malah susu. Buat gini kula delala sanes anu sapi perah. Oh. Nggih, sapi copat gitu. Sapi kok. Dadah aman mboten dadak elek merah-merah. Mula itu menjalin kerjasama. Jual tinuku. Ayo. Apa kuwi? Apa kuwi? Ora sida.
Aku wis ora belajar iki lho. Ganti nuku sapi mo lho. Oh, tak kira Aduh, iya. warna-warna. Sok ndi aku iki lucu. Pinangkari Pinangkari pamundutan pamundutan. menika lali janji. Menika ugi bapak-bapak ingkang wonten mriku ngrasakaken lali Lali janji janji. ugi. Matur nuwun bapak-bapak. Terus saya semangat tuh Pak. Eh, Nah,